Mbak Cindy, ruke wae yo sing biasane. Ya yang punya menemui dengan parkir yuk. Lagi anu karo aku. Anjing sik to, klambimu mledeh. Ning nomor 2 kon 2. Irung. Luar biasa. Tepuk tangan. Mursid kari dhewe tekone. Ora santi sebut ngomong nyatane telat kok. Mboke aduh men to. Awake dhewe no Kendari, Mbak. Aku njaluk di ngonoke. Karo sapa? Di ngonokne Pak Surabablas. Ngono iki karo sapa? Ayo sing ayu. Milih dhewe, mau Kendari sing asli Kendari. Ditawake to, Mbak. Ece ini ibu-ibu, bapak-bapak yang punya anak cewek kiranya mau cari menantu. Kalau Sudikah jadi menantu saya untuk anakku yang paling ganteng ini. Ada yang mau nggak, Bu, Pak? Hah? Mana, Mas? Ada? Oh, kalau kuwi iki mesti karo Gino. Masa ya karo Gino? Ya sing rasa ado-ado wong golek bojo ado-ado lho. Ragate larang. Ben numpak pesawat. Ora sah wis ning omah cedhak omah. Omah pesawat telepon. Nek kene pesawat. Enek pesawat ning omah. Ndang, Mbak. Radio. Ya. Karo sapa ngono ya? Karo sapa? Sing samping-samping ayu-ayu, Mbak. Asik. Ancen biadab kabeh kanca-kanca mburi ya. Kok ngono lho. Ah wong yo bar ngono iki dibablaske. Masa wong ngono tok yo ngono kuwi kok entek. Senengane iki. Karo sapa? Sing penting ana Kok omong-omong nganggo jemi lho. Ayo maksudnya apa kuwi, Mak? Saru aja ngono kuwi, ora sing ngono kuwi. Dirungokke sik. Dadi iki ben jelas. Ora kok jem kuwi terus rono kuwi ora. Terus piye? Sing penting ana jem. Polani. Ngono lagi sing penting ana jempole, Mbak. Lah kok nek mara tuwa teko mosok monggo. Ya ora patut kan kudu nggo jempol monggo. Yuk Wijaya. Yo. Enek
Nah, baleni. Error mesin ini. Mesti. Tidak mau mati barang sih mang. Oh, jadi ngono kuwi lho. Yo, di anu sik dihapus. Hapus Mas Tri ya. Dibusak Mas Tri, rada di. Baleni kok ngarep. Simbok watengku luwe mbok ana ketan sapa tukono simbok aku wis gedhe ana prawan watang kono wong labi kok paimene wis paimene ngajak ta. Kok paimen ngajak ta mukidi kok. Mukidi melok bekas. Aduh simbok penting kawin nang ati iki sapa ora tahan. Aduh simbok ora bisa turu awan pengen ketemu. Sandang pangan apa bojomu kok gendong Pak gendong kok gendong Pak ra gendong-gendongan yahine kok gendong sebelum aku tahu apa artinya cinta terlena aku dibawanya ke sana setelah dia pergi baru aku mengerti ku telah jatuh cinta kepadanya yen mengkono mbok aku tak nyambut gawe golek duit tanggung nikahan iya demi nek radio oh Wijaya Kendari bro simbok watengku luwe mbok ana ketan sapa tukokno simbok mbok aku wis gedhe ana prawan sapa takokno
selak ora tahan waktu simpok ora bisa turu awan bengi pengen ketemu ora gampang wong bebojo Ibu joget Bu bintang kecil di langit yang tinggi aman banyak menghias angkasa aku ingin terbang dan menari jauh tinggi ke tempat kau berada yen mengkono mbok aku tak nyambut gawe golek duwe kanggo nikahan iya terus semua nuwun terima kasih Mbak Wiwi Wijaya.